Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki badhe mbok kirek, Mas. Kaya ngono. Aku ora iso ngarakake. Iya ning kompliti. Apa? Buak batang irit. Dadi nek irit tok kok ketok urip ya. Batang. Yo gentenan saiki sinembang jolang Mbak Eni begandeng. Engko tak takoni neh. Goleki si podang Badhe tindak pundi Mas Jolang? Sing nyelepke Mas. Kok nyelepke iki kok kira gabah ngono kuwi. Lah wong Kok yo pada kesak ngono. aku ki maksude nyelepke karo dirimu bareng kok awakmu sing nglumpukno katule aku ngadehi beras. Ora kok purikan. Alah malah. Malah iki angger ngene iki mesti nelek kok iso. Mau wong. Ana wong akeh mbok kaya Elisa. Ayo sak tembang sak. Kene wong loro bareng-bareng. Ibu bunga nyanding bisa. Iki lho demenan, Lek. Lapormu kok apik Mbak Eni. Kowe ku lho laporanake kaya wong fitnah tenang. Lek ana demenan Lek. Pokoke namen kaya dulur mi perangkat ae. Mangkelno Iki wong. apa ya tuman kene gene iki lek teko tanggane. Ora, kek aku karo Elisa ki nadane aja ngantek. Iki mulane Labi-labi rame. Kuwi gacor nesu medeni Mbak Eni. kula niku karo piyambake sayangku ra karo. Sayang apa? Lah Ora tegel aku. Kok piye? Ning omah wis Sikil lebu teko ndi ora. Iki apa? Ora. Ning omah mong tak pengen apa-apa. Eni ning omahku lho pengen ngepel. kuwi lah sebabe Dadi pel apa wong isih lemah. urung keramik to. Ramikan wong yo. Ora pareng kulian iki adimu wedok. Yo. Adek ya doyan. Alah. Iya. Lemes tau. Entek isa. Nyanding bisa dadi Ya, kodang kuning yang ngarang siapa Mbak Elisa? Pak Darno. Salah ya. Pak Darno Ngami. Pak Darno Ngami nggih. Pak Darno Tangane. Kodang kuning menika pun kondang. Jo. Ucone jo. Ayo mantuk. Wongko lah. Bobotmu ku pira to nduk sing bener? Mbak Eni iki bobote mung 20 kilo. Selawi iki kabeh apa iku tok? Kok iku tok apa sing cetok? Tak gendong abene. Lah oplok. Selawe kok sakmono. Aku ki sekintal bisa kuat lah kowe kok iso krenggosan. Kaya bar ngedono sak semen. Wong yo ora pareng. Sampeyan iki lho ngrangkul aku ki iso tangane rene kok. Kae kedawan tanganku wis Apa kedawan untu kedawan kedawan piye to? aku wong urip luweh kok, Nduk. Untu yo luweh, tangan yo luweh.
Mbok meneke dapin sithik. Bangun dapin kok kabeh kendeken kabeh. Aja, dapin iki pantese kuwi kok. Iki jane pomo nek ora maju nek ya apik lho. Nah, ngene, wis. Wah, ya ganteng aja. Menengan meneh dadi angel no amang. Ora rasano. Aku iki wis bersyukur tenan. Ngono lho. Iya. Wong kok ya merongos ya ben merongos. Lah apa kok dikeki kawat barang. Pokoke Behel. begel ngopo. Behel kok begel. Ya behel. Kayak malah seminggu ra singkatan malah lombok tukul tomat tukul. Untune kaya pot. Podang kuning request saking Pak Tarno ugi pamundutan saking Mbah Haji Parwi Melawat. Oh, nyuwun podang kuning kopi jahe kembang rawe. Nggih. Nek Bapak Sutarno ingkang gampang ganti nyuwun podang kuning bablaske kijing miring. Oh nggih Pak Dik. Digarap tayub cara rembang. Cocok. Tayub ditata karben guyub. Guyub. Coba kaya ngapa Mbak Elisa karo Mbak Eni buka saka bunang, Cok. Yo.
Tekeling mamet ya. Iki tau mumbul ra balik medun kok, Mas. Aja kono akeh meteng telung sasi. Karo kowe Wingi yo meteng dhewe. Wingi nane keguguran gara-gara ndasi bayi muntir kok. ambek sing parikane Mbak ini mau. Sawung galing mas wayange kuno. Terus piye Mbak ini, Mbak? Senti gawe kayune jati. Terus Mboknya eling mas jaman semono. Aja gawe gelane ngati. Nah, Iki lho. ben dicareti karo Mbak Elisa ben diguling ndi. Ben digo ning sitoli-toli kok. Nah.